gitar niku, Pak. Oh, gampang. Iki gitar iki. Dudududung. Gitar kalih saxophone. Oh, iso. Gur sek iso aku. Ayo. Ada lagi yang bisa memilikiku. Pun, Mbak. Ngoten niku. Ya, memang itu terjadi seperti mimpi, mimpi yang indah di tengah malam. Terkejut basah celanaku. Durmo, yo. Pilok barang. Alhamdulillah. Wis ora kena corona meneh ta? Mboten. Syukur wis pisan kae wae bar kuwi sehat terus ngono. Nggih, kula sampun vaksin kok, Pak. Hah? Sampun vaksin. Piye pengalamanmu bar divaksin mak jus piye? Aduh dek sakit Mas ngono apa piye? Anu, jarem. Jarem. Nggih. Oh, jarem. Jarem iki ora rokok kae. Jarem surya kae. Ayo jarem. Wis vaksin nang endi wingi? Ten rumah sakit jiwa. Jiwa. Nggih. Dadi karo ndandani jiwamu barang ning kono. Nggih. Oh iya, men ora foto-foto wae. Iya, Terus sok vaksin kedua apa? Sinovac ya, An? Nggih, Sinovac. Gratis toh? Gratis. Ah, kowe mendhi kandha anake Pak Yoyok untuk gratisan. Nggih. Ora kabeh masyarakat Indonesia iki gratis aja ngono kuwi to. Syukur, Nduk. Sing kedua sok ya muga-muga lancar sukses lek wis seniman kabeh iki wis vaksin, insyaallah iku bakal dibuka kabeh iso golek sandang pangan, Indonesia bangkit senimane do golek duit. Ngono. Iya, mula ndang vaksina kowe reng ngono. Iya, sama anak bedel ndasmu iki ora. Dilene Bagong karepe apik kaya. Syukur. Ning kosan karo sapa Nduk lek ngene iki? Piyambakan. Piyamban. Lho Mbak Diajeng? Mbak Diajeng sampun kundur. Kundur, oh ya. Yo, sapanen penggemarmu ning YouTube akeh sing wis kangen karo sampean di sapa? Ayo men marem, men seneng. Ndang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam para pemirsa di manapun Anda berada. Perkenalkan saya Umi Afifah dari Pulung Ponorogo. Saya di sini mau nembang. Dan jangan lupa sawerannya. Waduh. Nama bedudak akhirnya sawerannya ora. Ya wis ora apa-apa. Ngaturake sugeng lenggah karo Pak Camat, Pak Lurah. Ayo kuwi. Nggih. Ngaturaken sugeng lenggah Pak Camat kalian Pak Lurah. Napa niku dipun skecakaken anggenipun lenggah. Nggih, mereka sing di omah do nyambut gawe kabeh. Ayo, Ya Nduk, nembang sing apik coba kaya apa? Pengen nembang apa kowe? Nidra Asmara, Pak. Wah, Nidra Asmara, pelok 6. Nggih. Oke, karyane Mbae to? Nggih. Wah, iya hebat. Karyane Mbah biyen iki. Mbah Sukron Mbah biyen ora. Kaya sing enong Wah, tatane apik. Karyane sapa? Mbah biyen iki. Pak ngapunten. Napa? Sukri nyawer. Nyawer? Nggih, 1 juta. Alhamdulillahirabbil alamin. Tok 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 tok. Oke, terima kasih. Semoga Bang Sukri panjang umur, sehat selalu dan dosa Anda dilindungi oleh Tuhan. Aja malah ra iso tobat ngono kuwi. Panjang umur berkah, matur nuwun Bang Sukri ana caraka. Wah, jan elok. Nggih ngegrill wae terus WA aku lho. Hah? Nggih ngegrill. Ngegrill apa kowe? Transferane nggih ngegrill. Oh. Mas Sukri WA kula to. Ayo ngegrill. Jam piro lek WA? Niki wae terus transfer niki. Jam 10 to? Mboten nih. Jam piro? Nggih niki wae lho jam pinten niki?
Jam pira? Ayo. Jam 11. Jam 11. Lah, jam 11.15. Kuwi dhek WA aku, aja nggih nge-grill. Oh, Ayo, ning anu apa nggih mangan karo kanca-kanca bareng. Oke, Ayo ngono bener. kuwi. Lah, bar kuwi terus jam 11.20. Anu apa jenenge aja nggih mangan Pak ning dilumpuk ning Gikas wae. Lah, jam 11.30. Pak transferane tak jaluk bali ra sida. Iya. Aja ana kanca sing lagi prihatin nandang gerah sakit Mas Joko engko dilumpukke diaturke Mas Joko yen do setuju usulku ngono kuwi ya operasi ngono kuwi wae engko iso nggih bantu karo kanca ayo karo ndongakne ibuke Pak Timbul ki ya bar operasi ya Truk oh iya muga-muga pinaringan sehat ya wis ngono wae ya ayo Nyidra Asmara bawani sik coba Seri angkling dharma ana crita tingkae ula kalih ingkang samya Cumburayu jenenge ula tampar nenu wani gonjak garwane sang maha Hanengge nyinaga raja kok nyi kok Nagaraja Anengge sang naga raja iya nyi kok Nagaraja ora malah Sesilih nyinaga masuk kini. duduk duduk masuk instrumen yo ye yo ya yo ya ye yo Bapak Dodi Wijanarka Sugeng Laras nggih Pak Yoga Wandira monggo
dolan terus ya iki. Ngali to kowe mriki. Ayo. Lah pun dangu mboten tanggapan lho, Pak. Hah? Pun dangu mboten tanggapan. Lho, lek dangu ora tanggapan iki kabeh sak panggunge dangu ora tanggapan ngono kuwi. Buktine kanca-kanca lho, ya ana sing kleru mau ya ana. Ora apa-apa. Ora masalah ora apa-apa ngono aja dilebokke ati ngono Nggih, kuwi. ngapunten nggih, Pak. Ora apa-apa ning aja lali dolan rene ngono. Nggih. Suwi to ora ning Jaten ngono. Lah niki, niki Apa lo dolan rene mau nyinden tok ora pas longgarne. Bu aku sowan Bu aku ajarana nyindeni onang-onang apa piye ngono kuwi. Nggih, Mesti nggih, Pak. bukmu terbuka ngono kuwi. Lek nyibremara karo kowe wis genah. Ganda PPO. Yo. konangan Sri angkleng darama ulat Yo, Malik mburi, Pak. Ayo. Kur. Ayo, Om. Oh yeah. Konangan si angkleng Oke, matur nuwun. Apa ya, asal ngenteni spot ndang nyak ngono wae. Mayang ning omahe dhewe ngenteni spot. Wah iya. Yo. Apa, gedruk-gedruk nih. Lah, wingi kok sampean majang alhamdulillah juara apa Niku lomba musikalisasi puisi. Sel-sel ra cetha. Apa? Lomba musikalisasi puisi, Pak. Musikalisasi Puisi. puisi. Nggih. Tingkat Tingkat Provinsi Jawa Tengah. apa makna dari musikalisasi puisi? Musikalisasi puisi niku puisi mpun dados. Ngoten niku terus dilakukan. Iya. Ngoten niku. Pamane kaya Kerawang Bekasi. Buah pena Khairil Anwar. Ngono kae. Nggih, ngoten niku terus dilakone piye? dilakukan. Pamane. Sing lakone wingi piye? Aja didakang to, ayo. Sing napa? Kan kalih perahu rindu kalih saat datang malam. Hah? Niku. Perahu Mboten, Mbak. perahu lindu. Perahu rindu kalih Rindu. nggih. Karo saat datang bulan. Saat datang malam. Oh, datang malam. Datang bulan. Malam, aku Pak. jampeng aku wisan. Tuwek wisan tuwek. Ayo.
Wis milih salah siji sing srek kowe apa sing ndi? Aku ya wis ora iso milih lek kuwi. Sing ndi? Perahu rindu ya boleh. Ayo. Cintaku telah terkampul-kampul di samudra, pamane ngono kuwi. Kedik mawon ya, Pak. Hah? Kedik mawon. Oh iya, sak ikhlasmu wis. Soale nek mboten diiringi susah. Diringi ya iso. Mboten. Wae ngendang kanca-kanca iki. Mboten, Mas. Lah iki ora mung gamelan klasik lho, Nek Mas Teguh kenal lagu apa wae iki jalan kok kuwi kok. Setori Mas Teguh menunjukkan kecerdasan mesti ngangge pucuk kok. Ngono kuwi. Belok pas lenjero. Gitar niku, Pak. Oh, gambel. Iki gitar iki. Dudududung. Gitar kalih saksofon. Oh, iso. Gur sek iso aku. Ayo. Saksofon, ora rampung nek ngomong ora rampung. Ah iya. Tuwek, wis tuwek. Oh iya, sorry. Ayo. Wis tuwek aja aneh-aneh. Oke. Ayo, yo. Nah, yo. Nggih. Oh, alah gur ngono nek semelang ora iso diri. Dadi ya buktine sejenis karo ya kanca ning kisik pira ya. Nggih. Ngono pripun lek diringi Pak kanca-kanca nomor saged iso gur ngono nek ora rindu. Saiki sing anu mau saat mau apa? Saat datang malam. Datang malam coba kaya apa? Saat datang malam. Datang malam ini genah iki ayo. Aku tak sing ngisi suasanane. Ayo. Ayo rebape ayo. Ayo. Lali aku. Terus? Enong. Tak ada lagi yang bisa memilikiku. Pun Mbak, ngoten niku. Ya memang itu terjadi seperti mimpi yang indah di tengah malam. Terkejut basah celanaku. Sangkem elek ora, sangkem elek ora. Aja ngono kuwi, wong tuwa elek-elek ya dosen. Ngomong sama ngangge tatanan, Gong. Oke. Iya. Ayo wis makasih Nong, selamat. Wah, iyalah. Ya ngono kudu berprestasi kaya bulekmu kese mbiyen anggar lomba jenenge Panem Bromo iki tukang juara. Klebu iki lekmu Bagong mbiyen anggere wis Panem Bromo no nalika SD SMP mesti juara 1 mbiyen. Candi Penataran dadi kebanggaan nadyan ora obah nanging katon gagah Candi Penataran jreng juara 1 mbiyen aku ngono kuwi. Ayo lali janjine coba kaya apa. Ayo diatur. Enek bawane ta iki ketoke? Mboten nih, Pak. Seragenan lagon ngoten niku ae. Langsung. Kula nggih. Oke. Ayo monggo diaturake langsung nggih saged. Monggo Pak Agus sugeng monitor wonten dalem Tuli Gibran men bubuk wonten ing Jaten mawon. Ya. Ya diaturake ya. Lali janjine dening Mbak Minong ceria. Dados.
diwelak-walik ngono modele. Biasane cek duduk, cek duduk. Nono none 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 nono dung tak dung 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 tak dung dung. Malah ayak-ayak yo. Masa aku wong klasik banget ya aku. Yo ora. Wah aku tuwek mendhe klasik ngono gedeng aku mendhe. Sir kurang ngono balik rono. Wis ngono piye to? Duk cek nono none none none. Oh. Kok ayak ya terus ya. Gawe. Nyak langening. Wis salah dikombangi. Keri lambeku ora ngombangi. Gumun aku. Aku wong klasik banget, tuwek banget aku berarti. Ha iya. Ayo. Men dikreasi men ben enek warna-warna baru kok ya ngono kuwi ya. Ayo. Yo. 3 4 ulangi. Sugeng Laras Pak Lurah, Harga Satata Pak Camat. Ya. Kau
Jan, bareng mandek pas pos ndelah dhek pas kaya mentok ya. Ayo. Iso ngono piye iso? Wah, Jan, elok temenanan. Ayo, sing ngendang barang lek dene pengendange Mas ABS. Wah. Iya. Ah, elok temenanan. Lho, tanggal 4 teng Tuban wah pamer jangkrik. Ayo. Kula nggih lho, Pak. Hah? Kula nggih. Kowe ya melu to? Nggih no. Nang Tuban? Nggih. Wah, kothek tenan do piye, Pak. Ya men ora melu seneng kancane do tanggapan ora timbane tintrim nang omah kok ya. Syukur melu ya kowe. Oh iya, sip. Ya ora apa-apa ngono. Selamat berdikari. Ayo. Ora ning omah ndadene bedil ae. Ayo. Malah. Yo nang. Jan-jane kowe